Hai semua rakyat Indonesia, membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Hayati hilangkan amalkan Pancasila untuk negara. Rumah tangga terampil dan sehat, inilah putra tertiba di bangsa, terampil dan sehat. Lakukan koperasi, jagalah lingkungan dan sekitarnya. Bahagia keluarga berencana, hidup jaya PKK. Yu Abila Campur Sari, Salsa Audio Production, Bolo Dewi Visual Video Syuting. Ayo Naksir. Marilah hai semua rakyat Indonesia, membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Hayatilah dan amalkan Pancasila untuk negara. Hidup gotong royong, makmur pangan dan sandang, rumah sehat sentosa, tata laksana di dalam rumah tangga, rapi dan indah. Inikah putra berpribadi bangsa, terampil dan sehat. Kembangkan koperasi, jagalah lingkungan dan sekitarnya. Aman dan bahagia keluarga berencana, hidup jaya PKK. Yo, yo, ayo, ayo, ayo. Yung Abilawa Campur Sari. Marilah hai semua rakyat Indonesia, membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Hayatilah dan amalkan Pancasila untuk negara. Hidup gotong royong, makmur pangan dan sandang, rumah sehat sentosa. Iji sampun kemareng diriaken swanipun kadang-kadang pramuladi. Ginipun tumuling mangke marasuhan kunjuk piyipun para lenggah para tamu. Kepareng aturaken panyugoto ingkang kaaturaken dhateng dika sanggya para lenggah para tamu sinedahan. Mila sumangga mobil ingkang sampun kepareng nampi tumulih ngarahapi pasugatan ingkang sampun katur kanthi mardikaning penggalih sinambi ngaturaken pandonga pamuji berkah pangestunipun ingkang mugi katuraken dhateng putra pinanganten sarimbit nggihipun badhe mangun bali wisma enggal dadosa keluarga ingkang bagya mulya ayem tentrem sakinah mawaddah warahmah. Amin. Kemareng kedherekaken swanipun kadang-kadang pramuladi sinarengan swanipun Yu Abilawa Campur Sari nganti swanipun kadang Panglima Wara Widawati ingkang kepareng menika suwan saking wewengkon Kitha Raja Pakis. Nok Sisil Silvia Margareta tak suwun jumeneng kene nok.
Sugeng siang nak. Nggih, sugeng siang Pak Ki. Wah, bungah rasane atiku. Dina iki sosowan ngersane para pepunden kono ing Wonolelo kene nak. Nggih, Pak. Jan iki kamangka ndereki upacara syukuran nikahan. Syukuran. Iki namung wujud syukur panjenenganipun Bapak Surana. Nggih, Bapak Surana. Nalika teka mau aku langsung matur karo panjenengane Pak Surana lan kadang-kadang among sasmita. Dos pundi lampahipun adicara mangke Pak? Niki namung syukuran kok Mas. Oh, berarti niku ijabe sampun kala wulan April. Tanggal 1 nak. Oh nggih, tanggal April. Jauhe sampun kalih wulan nggih Mas nggih. Nggih. Dongakno nak kanggo Mbak Nur karo Mas Krisnanda Saputra. Oh iya, pokoknya buat Mas Nur dan juga Mbak Nanda ya. Betul, Mbak Nur Istiqomah dan Mas Krisnanda Saputra. Kebalik ternyata nih Pak. Gak apa-apa, karena Mas dan Mbak juga sudah kebolak-kebalik gitu ya. Oh sudah ya. Sudah dibolak-balik. Iya, ya untuk Mbak Nur dan juga Mas Kris. Iya. Ya semoga bahagia selalu. Amin. Menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Yang cepat diberi momongan atau sudah isi? Oh belum. Oke, belum segera. Kan baru 2 bulan. Oh siapa tahu biasanya kan 9 gitu. bulan 10 hari. Oh gitu. Oke Sisil, okay. Tentunya doa terbaik buat kedua mempelai. Teruntuk Bapak Ibu hadirin tamu undangan yang berbahagia. Karena yang keparang rawuh penjahipun para pepunden, wonten penjahipun Mbah Kakung. Oke, siang Mbah Kakung. Iki dijumbuhke karo swasana. Oke, saderenge niki datang dari Jogja. Sewon Bantul. Kamu di mana, Nak? Jogjanya di mana kamu? Oh, kula nggih deket mriku Pak, sok kulaan mriku. Di universitas sana itu ya? Nggih, kulaan Gulo teng Madukismo nika. Bu, derek nepangaken. Nada menika lahir asli kelahiran pribumi Pakis. Saking manggenipun wonten Ngayodya, Bu. Nggih. Mbok pilih teng mriku kan ketemu di jalan ngoten. Iya. Lho kok ketemu nang dalan? Lho gaweanmu ki lak ya ngejob tanggapan nang dalan ki lak apa nang lampu merah apa? Nggih, teng lampu merah mriku nika, Batul. Ya nak, diaturke tembangnya apa nak? Nggih, niki setunggal tembangan wuyung, Pak. Iya. Nggih, jenengan bawa nggih, Pak? Aku nganggo bawa. Nggih dong. Kangen sepira Mas? Dhuwur ta. Kangen aku tanpa pomo mering sliramu kang dadi telenge ati wis suwe anggonku nunggu sliramu tansah leledo ngeling ana rikala dina kepungkur sliramu nate prasetya tresna lahir trusing batin tinampen langgame wuyung nak mangga diaturke mangga Cak.
sinambi dika sami rahabi panyubrata iki sampun katur sumangga pareng amiraos kanthi mardi kanthi penggalih sing saya sing rukun dadi seniman seniwati kuwi manjing ajur ajerna. Oh nggih, pripun niki, Pak? Nalika awakmu mapan ana ing Ngayogyakarta. Nggih. Iki langka banget kowe ngaturke tembang-tembang kaya mengkene. Nggih, lagu-lagumu nang kono ya pop, band, nggih, rock-rockan, Pak. Ya rock barang. Nggih. Metal. Iya, iki nguri-uri kabudayan Jawa no. Ndereke bapak menika Kang Putra panjenenganipun masis menika. Nggih. Wah, jan elok. Bajetke nak? Oke.
Ya terus Mas. Nyenggak kira iki kaya Mas mau lewat. kaya dodo kae lho Oh, iya. nyenggaki. Nangger kancane muni, Pripun? oh kancane semeneng lagi muni. Ah, Lho ora nggih. nyono ora ngira kok iki donya iki ternyata ya sempit. Lagi, nggih Pak. Awake Sempit dhewe, sekali. Aku sampean kanca-kanca abilawas kok Nggih. kono. Aku ya gumun apa ora ana tukang syuting liyane. Ketemune ya bolo dhewe. Wong niki mawon, nggih bosen apa Pak? Iya ge sesasi kok ketemu ping 32. Oh alah, sing murah jare Pak. Murah meriah ning apik to, Dok. Lah nggih, selalu. Kaya juraganmu kae. Kae juraganmu kae cah sing apa-apa iso. Lah nggih. Sing ora iso siji. Napa? Wareg. Ya pasugatan buri ternyata ya wis tapis ngono. Lah nggih. Ya nak, terus ya nak. Nggih. Suko parisuko lumantar langga muyung ingkang pun aturaken. Nggih, atur suwun. Sembah nuwun Nak. Mugi tinampi kanthi suko gembiraning penggalih ugi kinarya jampi sayah dhateng warga ageng saking Sewon Bantul Ngayogyakarta nggih rawuh wonten ing padhekahan wana lela wonten ing wanci kalodhangan siang magut sonten punika. Inggih semonggo Bapak Ibu pisan malih mbobile sampun waradin nggihipun kadang-kadang pramuladi asung panyugoto dhateng panjenengan sedaya kepareng daya-daya angrabi pasugatan ingkang sampun katur kanthi mardikaning penggalih sinambi larasmaya sawanipun kanca-kanca New Abilawa Salsa Audio lan Bolo Dewi Multimedia nganti sawanipun Kadang Widowati ingkang badhe marak sowan Bune Kenes Mbak Iin kene jumeneng diajeng. Sisil kene jenengan kono. Go ditam jogo. Sing ngamong tamu. Yo yo. Hey hey hey. Sowan Pak Ki. Nggih Pak In. Sowan wonten dalemipun Bapak Surono. Tinimbalan pripun Bapak Surono Ibu Lasih. Ibu Lasih, nderek bingan. Nggih. Bapak so Ibu, ugi Mas Nanda. Betul, Mas Krisnanda Saputra. Ingkang sampun jinatukrama Panjenenganipun Mas Ayu Nur Istiqomah. Pak Isti. Nggih. Mugi dados pengantin ingkang berbahagia sakinah mawaddah warahmah. Amin. Muga-muga langgeng. Ngaten. Dadi keluarga sing bisa dadi patuladan tepa palupining warga agung ana ing wana lela. Amin. Nggih, lan uga Kadang Sewon pisan Bantul. Saking Sewon Bantul, Nggih. Pak Bu. Monggo Bu, mobil sampun nampi panyugoto tumuli ngerahapi pasugatan kanthi mardikane penggalih. Sugeng pasugatan Nah. kanthi eco lan mardika. Ayo Sinambi nglaras kawula sakadang lumantar New New Abi Abi. Lawa Campur Sari. Sineng tuyung Salsa Audio Salsa Audio. Ugi diabadikan oleh juru nginceng. juru incenge napa? Bolo Dewi. Sing melu gerong ning Ah, terus sing tukange ngintip ya dagelan iki. apa sinten to? Dodo garing. Ora. Lah kowe nek tak tanggap ora gelem kok. Lho karepku ki Dagelan. 150 nek kowe nggo besikan dhewe ngono lho. Nggih, mbok menawi mangke nika saking Kadang Besan Pak Bu ingkang saking Sewon Bantul. Nggih, Mbak In. Mereka mesti gudange seniman seniwati. Lah Ngayogyakarta kuwi ya pancen segaraning seniman lan seniwati tinanggung Sewon Bantul. Kuwi wah
akeh banget kanca-kanca seniman kang mapan ana ing kono. Monggo Bu, mbok bilih badhe mundhut tetembangan ngersakaken lagu. Saged. Ngersakaken lelangan napa Bu? Ngersakaken tetembangan napa Bu? Monggo rembagan rumiyin nggih. Rembagan. Oh nek wis cocok iki piantun sak sewon iki piantun semene kae. Nggih. Tembange siji. Apa? Ayo Bu. Oh. Nggih, dipun tenggo mangke. Kok menawi kersa nyawiji ugi saged. Ugi kepareng sowan kersanipun Pak Carik, Pak Lurah. Pak Carik, Pak Lurah. Nggih, juragane. Juragan kentang, juragan lobis. Lah iki kaya sowan kersane Pak Tono barangno iki. Juragane bis. Juragane bis. Citra Mulya. Citra Mulya Piyaine mriki mboten, Pak? Pak Tono rawuh mboten menika? Pak Tono teng pundi? Nggih ngaturaken sugeng siang Pak Tono. Oh nggih. Mangke pun tenggo pamundhut saking piyipun Bapak Tono. Nggih. Mbak In, Halo. karana dereng wonten pamundhut saking kadang-kadang kula, monggo mardika kewala badhe pun aturaken. Ngeten Mbak In. Pripun? Mobile Pak Surono badhe mundhut tembang. Pak Surono ingkang mriki menapa ingkang? Oh ingkang menika Pak Surono. Kebalik. Nggih, sugeng siang Pak Surono. Badhe mundhut lagu Pak Rono. Ngidam sari mawon. Ya gampang. Wis tetep kudu dipinangani. Oh kudu lah iki rajane iki nek raja ratune nganten. Nek karana panjenenganipun Pak Surono aku sampean kanca-kanca Abilawa iso sowan rene. Sendika dawuh Pak Surono. Nggih. Ra dipinangani engko ra sangone. Ayo ora malah payah. Iya to. Mampir ning Pak Tono. Ayo nek nang kono tikeli. Nggih. Semoga paring bawa pagi. Dawa ngayu bepujang ning ati kaya ngene wong nandang asmara apa ta awakku dhewe oper Mbak In. Nganggo oper. Ya muga-muga kok Pak Rono iki njur pirsa iki nek paron kudune ya kei loro. Wedange to. Oke werna-werna. Welas sono mereng wak mami oper Iki nek ra ngene wis peke uncal-uncalan. Ya iki ben karo nyambut gawe ya madhep rono ya Mas. Iya, dadi datange bayari larang karo cah loro iki lak kurup. Lah iya. Yuk. Besok kapan katekan jejer lan wong ayu umpama moyen nahkodo tanpa layar sasadarat den pepetri tutup wong loro ngidam sari as moro kunjung atur penipun Bapak Surono sugeng siang sugeng midang katakan monggo Mbak In. Sabar narimo
Mbak In. Salam. Iki piye konsepe piye iki? Konsep iki piye to, Ri? Bu, Pak. Menika dereng pambagya. Menika keluarga Geng Besan ngersaki kundur. Oh, alah. Kamangka Pak Rono nggone ngadani upacara ki amung wujud syukur marang ngersaning Gusti Kang Maha Agung. Nggih. Ayo ora dadi ngopo. Desa Mawacara Desa Mawacara negara Mawatata. Nggih. Yen wana lelo kene ora bakalan acara durung rampung kundur iso ora bakalan. Nggih to, Pak? Nggih. Nganu maneman le. Nggih pun dereke sugeng tindak sugeng kundur. Maneman le ngundang campuran. Iya. Pripun, Pak? Nah, nggih ngoten niku bayar je piye to? Lah nggih, Je. Lho Pak Sutra sing ngendika, bayar, Je. Bayar je. Lah iya ya Pak, ya bayar larang-larang ora tanjake ya Pak ya. Pak mongko sing kon mirsani malah kundur dhisik. Walah, Pak. Nggih, teraske Mbak In. Terus. Apane sing kon terus Mbak In? Ku ngabani kanca-kanca juru ladi. Lah ya terus wong durung rata. Ingkang wonten niki dereng pikantuk nggih Pak nggih. Sabar sawetawis. Kuwi iki ngapa do guneman ae? Iya. Ya bolomu. Oh bolong apa? Padha dagelane. Oh, iki pelawak kabeh. Heeh.
Inggih sembah gunging panuwun mugi kunjuk paripun bapa ingkang mengku gati Bapa Surana ingkang ngersakaken Ngidam Sari sampun nggih Pak. Sampun sah nggih. Apa wis dibayar? Urung. Inggih. Nuwun gunging samudra pangasami nderek matur warga agung saking Sewon kula nggih dereng dahar nika Pak. Oh kala wau sampun. Sesen ingkang kaping kalih. Oh namung sepindah. Oh jaripun kaping kalih. Wah mongko pasugatane sing ping pindho niki menune pun benten nggih Pak kalian kala wau. Jane luwih enak saiki lah malah ditinggal kondur. Iki namung dherekaken sugeng kondur wilujeng tindak rahayu ingkang sampe pinanggih mugi tindak lampahipun warga ageng saking Sewon Bantul datan kasandunging warata kabetusing tawang-tawang pinanggih kalian kulawarga kanthi mangke kabagjan kamulyan miwah kawilujengan saking rindanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Bapak Ibu karena pasugatan salajengipun nggih asum panyuga ingkang kaping kalih kunjupipun para lenggah kadherekaken swanipun Nyu Abilawa kanthi swanipun Dita Nyu Abilawa. Kene Dit. Inggih semua nuwun kula pilih saking kadang-kadang kula. Saking Pak De Budi Kang Mas Mbak Yu Mbah Kakung Mbah Putri. Ingkang kepareng badhe ngersakaken tetembangan swanipun kanca-kanca Nyu Abilawa. Kasumanggaken pun tenggo dawuh pangandika saking Dika Sami. Sugeng siang Nak. Sugeng siang Pak Ki marak sowan kula. Nggih. Iki ndereke panjenenganipun para rawuh ngrabi pasugatan dahar Kembul Bujana Andrawina. Iki diatur kita tembangan coba sowan matur ngersane para bapak para ibu. Iki mau warga Sewon urung ngersake lagu. Bapak-bapak sing nang ngarepan kene ya durung ngersake tembang. Nanggo nganu mawon bapake selesai dedahar. Oh iya. Ayo iki diatur kita tembang apa no? Sambung Wanci Dalu. Sambung Wanci Dalu diaturke Sarada Gumyak Gayeng. Nggih, monggo ngiraspaten kerabi panyuga ingkang sampun katur kanthi lejaring penggalih setunggal tembang serangan Nyu Abilawa Dita. Sambung Wanci Dalu dados.
sing gedhe pak ngapurani mas sebut janggut sawijining tetembangan sing gumyak gayeng ana sambung wanci dalu. Mak Dita kaya sing diaturke Mbak In mau nak. Dalam pripun? Desa Mawacara negara Mawatata. Heeh. Yen sawangan Wonolela iki nek acara durung rampung durung enek sing kundur. Nggih ta Pak Bu? Tertib ya Pak. Yo tertib Pak. Semua wargane tertib. Muga iso dadi patuladan mergane kene iki nggon budayawan budayawati. Nggih, gunging manwun dhateng pripun para bapak ibu para lenggah para sami tasih kersa nyawiji kaliyan sakadang yo abilawa. Nadita, tak suwun bali ana ing pangalungguhanmu nak. Gilir gumanti swanipun Silvia Margareta. Kene nak, jumeneng nak. Sinambi benipun para rawuh para tamu ingkang sampun abdi panyuga lumantar para kadang panawung krida. Para kadang pramuladi semoga nuwun kepareng ngakrabi panyugata ingkang sampun ngatur kanthi madikane begali sinambi paring donga puji dhateng Satmaja pinanganten sarimbit dipun badhe babar layar dhateng samudraning Bratagung mugi tansah atut runtut rentingan tansah mangun bagya mulya keluarga ingkang kaya-kaya tentrem sakinah mawaddah warahmah amin Amin. Sil Dalam iki mau nek Mbak In sampeyan ditanang kene suwan rono kae. Oh nggih, jalan-jalan ya Pak. Ayo jalan-jalan healing. Healing. Ayo alon-alon. Nggih. Ditatar matur karo Bapak, lagune nopo Pak? Nggih, ngaturaken sugeng siang buat mbak-mbak cantik. Iya yang ada di studio 1. Studio 1 di sini ya. Wonten request lagu Ibu atau Bapak, Mas di sini ada request lagu atau maunya which is sesarengan? Iji monggo saged badhe kersakaken Kok tidak tembang berani? atau mungkin mau menyumbangkan suara penjenengan juga dipersilakan. Kenapa Pak? Pripun? Piye nak? Ngendika apa bapake ngendika apa nak? Cinten? Manis. Oh alah. Manis kaya kowe nak. Wah, terima kasih. Niki wonten cinta tak terpisahkan sinten sing ajeng nyawiji sareng. Iki monggo bebile ingkang badhe pisungsung aturaken tetembangan derek nyawiji. Nyawer mawon ngoten Pak. Oh nyawer mawon nggih. Pripun? Oh kula sik nyanyi. Sil. Nggih. Tak kenal maka tak sayang. Iya. Yuk kenalan dulu sama Mas siapa. Dengan
Mas siapa ini? JUJUK? Oke. JUJUK Mas Juju. Mas JUJUK. Mas Juju. Oke. Matur suwun Mas Juju. Mas Juju dalem mriki mawon Mas Juju. Pundi? Dalemipun pundi? Oh mriki mawon. Tak kira jubung ngono. Apa iki nak tamu ndute apa nak? Cinta tak terpisahkan kok Pak. Oke. Oh sing lagune Dudenok gandul gedhi. Berarti kalih jenengan. Ya. Injih kunjung atur panjenengan Mas Juju. Menika kersakaken sedherekipun lelangen panglipur swanipun Nyu Abilawa dipun cobi cinta tak terpisahkan bersama Nyu Abilawa. Salsa Audio Bolo Dewi Multimedia. Spesial. Mas Juju karo ngepek ya Mas lagu biyen rada lali. Kandulan ati tegane julaya. Aku tak di depan Mas Juju boleh ya? Janjimu sehidup semati among ono ing ladi rasa sayangmu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi. Dudenok kandulan ati tegane julayani. Aduh Asik. aku tresno hilakno aku lunga ati aku anang rasa Asik. rasa gerok-geroknya cintamu sudah gak beneran aku cuma buat mainan mas jadi aku tresno hilakno aku lunga. Mas Juju Sugeng Siang. Asik. Cinta tak terpisahkan. Tutu mong dolanan kabeh mau amarga kahanan sing tak jaluk amung kesabaran mugi Allah paring kasembatan. Ada adikku ben aku ramayu dan tanggung jawab palsu. Enok aku cinta beneran pastikan ku buktikan bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang. Hatiku cuma mendoakan semoga Tuhan mengabulkan. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Mas Juju matur sembah nuwun terima kasih. Nyu Abilawa. Pak Sinten, Pak Nanda. Oke, matur suwun. Bunda-bunda. Enok kandulan ning ati tegane nyulayani janjimu sehidup semati amung ono ing ladi rasa sayangmu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi. Dudenok kandulan ning ati tegane nyulayani. Nyu Abilawa. Mong dolanan kabeh mau amarga kahanan sing tak jaluk amung kesabaran mugi Allah paring kasembatan. Kadang hatiku ben aku ramayu dan tanggung jawabku itu palsu. Enok aku cinta beneran pastikan ku buktikan. Iya dong. Bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang. Hatiku selalu mendoakan semoga Tuhan mengabulkan. Cinta
kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Sisil, Salam. spesial buat Mas Buat Mas Juju. Juju. Semoga Oke. berkah barokah. Iya, amin. Dono paweweh saka panjenengane muga-muga Oke. berkah barokah entuk lelintu saka ngarsa dalam Allah taala sing matikel-tikel. Amin ya rabbal alamin. Pak, Piye nak? niki wonten setunggal malih. Apa, Nak? Saking Pak Nanda. Nggih Pak Nanda ngersakaken. Nggih. Ngersakaken setunggal lagu Katresnan Sejati nggih Pak nggih. Nggih, ngene nak. Nggih. Pamundhut penjipun Pak Nandar samengku dipinangkani Nggih. karana wis nampa sasmita saking piripun Bapak Among Sasmita. Ya. Gelaring upacara bakal dibajutke dhisik Oh, nak. nggih, siap. Injih kunjuk katuripun Bapak Nandar. Ditengok nggih Pak nggih. Dipun tenggo nggih Pak Bos nggih. Injih.